Ngethok gedhang ning mburi omah. Halo Cah, balik meneh karo aku. Iki ceritane nganu Cah. Ngethok gedhang ning mburi omah Cah. Lah malah gedhang iki entek Cah. Gedhang entek dipangan. Apa iku jenenge? Manuk. Ireng-ireng dipangan manuk sisan gari 3 lirang ta 2 lirang jenenge Cah. Lah iki sing ngetok bapakku Cah. Aku tukang video. Itu ketok Cah. Biasa dijikuk gedhange sik ben ora bonyok lagi engko wite ditebang Cah. Iki jeneng ini trah buan trepol iki. Padahal iki wis sore Cah. Iki sekitar jam piro iki ya? Ya setengah 5-an. Ndah iki ana susu apa iki mbah tikus mbah apa iki. Gedhange malah ireng-ireng ngene iki Cah. Piye Cah iki? Aduh, iki dipangan manuk jambul. Manuk jambul lho ngono aku saiki wae pol ya. Bergerombol ngono kae. Lah iki wis bar dijipuk gedhange iki diketok wit gedhange Cah. Apa enak arane nggonamu kae? Debok nek kene Cah. Nek nggonamu arane apa Cah? Wiwit gedhang iki jenenge Cah. Gedhang iki rencanane ameh gawe ceriping gedhang Cah. Ngerti to Cah, wae ceriping gedhang sing warnane iso disumbo kuning lho, disiset cilik-cilik gawa parut parut gedhang ngono kae lho Cah. Ngerti mesti ra. Lah iki berhubungan sithik dadine yo mbok engko iso ora mosok ape bodho gawe pakanan yo sithik engko yo bisa nanggung era. Lah berhubung ape bodho iki ngijolno dhuwit Cah. Lah iki duwike kawak ya wis ora apa-apa kawak. Sing penting kan mengko untuk sangu lho Cah. Soale iki nek ngijolno anyar admine akeh era. Nek kawak ngene iki kan yo ora akeh Cah. Iki yo 1 juta balik 1 juta ngono Cah. Gratis. Lah iki aku lagi ning gone Pak Deku karo mbahku Cah. Iki masih rule sing ngijolno Cah. Wong iso ngijolno dhuwit ngono kae. Gua akeh wong ya. Lah iki bar dipekes-pekes Cah gedhange Cah. Iki mau dadi 3 lirang to Cah. Ireng-ireng ini iki wah selek kabeh. Lah berhubung sore aku maran gorengan Cah. Ya tuku gorengan 15.000 ning gone biasa ning gone Epi. Iki karo ponakanku Markunis biasa iki nek kon ngeteri kon apa jenenge ngopahi. Lah iki juga aku tuku es teh Cah. Ya es teh malah. Es teler. Ya, biasa es teler 5.000-an sangat terjangkau, sangat manis dan oke sekali. Ndok ini juga ono somai Cah. Per porsi itu Rp5.000. Jan oke. Monggo dilarisi juga oke. Iki karo ngenteni buka Cah, aku lagi ngenteni nganu Cah iki apa es teler lagi dipres lagi digaekno urung bar. Oke Cah, sekian dan terima kasih untuk video kali ini.